Matur nuwun. Matur Setunggal mawon nggih, mangke ndak Mas Gatot mboten numan. Nggih, Mboten tambah, Pak. Nggih, siji. Mbok menawi ngersakaken ingkang sanes. Amplope mung siapke siji niki, Pak. Waduh. Mboten napa menawi ajeng tambah mengke amplope ingkang ditambahi mboten napa-napa. Tampi panewu matur sembah nuwun. Sampun nggih. Nggih, Padalah, panewu, matur nggih. nuwun. Matur sembah nuwun. Pak. Yo. Wis. Sampun Mas Gading. Sampun. Nggih, matur sembah. Kula duduk malih nggih. Nggih, Duduk malih. Oh, nggih, monggo. Anjir. Iya ngono kuwi nek wis nyekeli amplop. Iya. Saiki karo bintang tamune ben jumenengke. Heeh yang ngono. Selak habis waktune. Iya. Iki engko ning catatan iki yo saking manitia wau tesih enten setunggal mlen mengke sareng kalian bintang tamu iya. Nggih, monggo. Mas Gatot, monggo minggah. Sampun disepoti. Kalih Mbak Sarimah monggo. Nuwun Pak Data. Nggih. Pripun Mas Gatot? Alhamdulillah sehat. Nggih, Mas Gading sehat selalu. Alhamdulillah sehat. Jadwal padet pokoknya tetap semangat jaga kesehatan. Semangat nggih. Nggih, alhamdulillah niki kula nggawa kanca sing bar gremeti blekecot klambine dodeng. Kok gremeti blekicot. Aneh ya ana keong kok iso gremeti blekecot. Nggih, Mbak Sarimah niki. Nggih. Nggih, derek tepang Mas Nggih, Gading. Mbak, derek. Alhamdulillah niki wa matur nuwun Pak Penewu. Sehat selalu nggih Pak Baryono. Priyantune sabar saben acara ya ning kene ya ning kono Baryono. Iya, ning aku ra ndek harapan Lah ngono iki. ngopo? Lah sangune mung siji kok amplope. Dados Tak penewu. niki rak sinden warga laras rak duwe fan kiambak-kiambak. Nggih, pripun? Mbak Agnes fan-fanipun nggih Pak Penewu dan Nggih. lain-lain. Nggih. Iku golek iki yo eneng, yo eneng. Lah kula sing bingung gone Budhe Pras iku mengke. Wah, niku malah mbok menawa mengke maju mriki. Lah, nika nek ngaten nika fans-fans nika sik kados kasepuane nika sing ngendang nika ngono kuwi senenge. Tinggo isu-isuan. Nah. Tinggi serangan fajar. Wah, lah nek cara piye pilih gembleng. Tenang Pacar. Matur nuwun sing wingi ngebel kula Pak Amrih. Nggih. Sesuk karo Mas Gading siap. Pak Amrih itu seniman luar biasa. Nggih. Tapi beliau juga anu Pak, cinta anu tanah air yang luar biasa. Nggih. NKRI sembuyane. Lah mulane jenengan ngenyang kula ora tak duke mergo harga mati NKRI nggih. Nggih, nggih. Nggih, mboten. Lah sembuyane NKRI lho nggih harga mati ya. Nggih. Oke. Nggih, Mas Gatot. Nggih. Niki ngaten Mas. Layang-layang kathah. Kathah. Sinden-sindene warga laras iki jos-jos. Pokoke iki diokahi nembang kalih sinden nggih. Nggih. Setuju nggih? Nggih. Oke, siap. Kula pun entuk niki. Anu lah niki saking panitia kala wau. Bapak Penewu sampun minggah panggungan sakniki ingkang. Oh nggih, oh niki saking perwakilan perantauan. Nggih. Baik dari Surabaya maupun Jakarta. Nggih. Menika kasuwun nyawiji tindak wonten panggung menika Nggih, nggih. ingkang kadosipun sasi menika nggih ulang tahun.
Lah Pak Juni. Nggih. Mbok menawi. Nggih Pak Parjuni menika. Lah nggih. Dinten ora mungkin to nek jenenge Juni gek laire iki April kan ora mungkin. Nggih, nun sewu Pak Juni, Pak Parjuni, monggo tidak mriki Pak. Nggih. Nggih. Nah menika ketuanipun bilih saking perantauan Mas Gadi. Nggih. Jakarta ugi Surabaya. Nggih. Nggih, monggo Pak, nggih. Nek mriki leres nggih nun sewu ulang tahunipun Juni leres nggih Pak. Alhamdulillah, sehat selalu nggih Pak. Sekedap nyambut mix tunggal. Monggo Pak. Nggih, monggo Pak. Gek do mlumpuk mriki lucu ra lucu sing penting wong akeh mlumpuk. Mas Gading, sehat Mas Gading. Nggih, Bapak. Tak Alhamdulillah salaman karo sehat. dalang isih. Nggih, nggih, mang salaman ben ra kalah Roma Gelang. Mosok nggih, mosok mriko salaman mriki muntilan, Pak. Nggih, Pak. Injil leres Mas Gatot. Nggih. Kok kula niki dijenengke pas lahir kula. Lah nggih, gek wayangan iki nggih pas asinipun Juni nggih, Pak. Lah nggih, pas wayangan iki pas Juni. Nggih. Nuwun sewu nggih. Nggih, Pak. Kula minangka kalau wau disebutaken amurih mewakili para perantau. Nggih, ngaten. Dados Bapak Ibu sedaya, Bapak Panitia, Mas Amrih kalau wau ning ugi Gus Lurah. Kula nyuwun pangapunten mbak menawi asal kula matur mangke kirang renaning penggalih. Nggih, Pak. Kula minangka mewakili perantau menika sejatosipun yang dinamakan perantau niku wong susah. Lah kok saged, Pak? Lah merantau, Berarti sing ora merantau luwih susah ngono. sing ora merantau niku mboten susah jadine. Nek merantau niku kan pergi susah. Kadangkalanya ada yang nasib enak atau yang Oh gitu. Nggih. dados para warga dusun ngelegi mriki ben menawi wonten sing mboten tepang kalian dalem kula menika nggih kelahiran wonten tanah ngelegi mriki anamung asal kula kesah saking ngelegi mriki sampun mulai tahun 77. Dang. Dadi nggih sampun cekap dangu aku kok nolerine terus ora noler Mbak. Anu Mboten mriki napa-napa. mawon. Mriki mau nonton ampunten kula, Pak. Jane luwih bergizi mriki. Nggih, dipangan penak Gatot, Pak. Nggih. Nun sewu, kula matur sepeda malih dumateng para panitia yang meregengkan, yang menguri-uri kabudayan ingkang kala wau dipun sebataken kalian Bapak Penewu. Kula nggih nyuwun pangapunten Pak Penewu janipun Pak Penewu nika penewune nika namung samben, asline niku penyanyi. Dadi Pak Penewu niku nyambi. Soalnya penyanyi ini pun kalau wau saya sangat. Nggih. Kalau badhe matur dene para kadang ingkang merantau alhamdulillah taksih guyub rukun taksih ngerasa menawi tanah lair ing desa Melegi mriki. Desa Melegi niku katanu tebih anu luas. Mugi panjenengan saged memaklumi wontenipun kadang-kadang wonten ingkang wonten perantau sehingga alhamdulillah saged nyengkuyung sinaosa bados-bados pundi saged rejanipun ing dalu menika. Nggih. Namung sekaten ingkang kula saged aturaken kurang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Nggih. Sami-sami Pak, sehat selalu nggih Pak. Matur nuwun melingipun nggih. Monggo dipun lajengaken. Siap sendika Nggih, dawuh. Nggih, Mas layang kula niki Mas tunggal. Napa niku? Nggih, saking Fuad Sound System. Nggih. Sambeng Ngalang Gedangsari nyuwun langgam rengu. Nah, niki mengke Budhe Sarimah monggo ajeng kali sinten. Mriki wonten mboten? Niki mau nggih sik. Oh, rengu niki nggih lho saking bengkel Las Kusna. Pak sinten? Saking Mas Marjio. Oh nggih. Nggih. Napa tembange
Sami rengu. Sami oke. Nggih. Niki ngersake tembang bebas Mbak Zarimah jeng napa sing penting gayeng. Saking Pak Cipto. Saking Pak Cipto. Ha nika sing gen kula. Nah, kayak niki ajeng sing pundi riyen kula Nah, nderek. niki tesih kathah Mas niki. Oke. Sugeng dalu le iki Gading Pamukir SS. Screenshot twin sedulurku warga laras, tetap semangat, kompak, solid saklaminyo. Amin. Request lali janjine dibawani sing nyekar Mbak Agnes, Mbak Orisa, Mbak Ika, Mbak Ayu, tali asih RP 1 juta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, saking Kuncine rezeki iki. Pak Putra Dikari Ginobolo Jiwo. Nggih, kuncine bersyukur niku. Nggih. Niki sinten mawon niku? Napa ne? Sing nyanyi Oriza, Mbak Agnes. Mbak Agnes, Mbak Orisa, Ika. Mbak Ika, Mbak Ayu. Nah, ayo niki kabeh sisan napa jeng papat niki riyen? Kedap niki tesih enten melih Mas, tesih kathah. Terus saya kata, Tesih wah. Nyuwun langgam setya tuhu saking Bapak Darso. Sinem Klaten sampun transfer 100.000. alhamdulillah. Terus Meng kacek nulus tunggal kok disyukuri Mas. nggih niki nyuwun fragmen. Nah gitu, mau 1 juta niki 100 kacek nulus tunggal disyukuri. Nggih tepan. mboten napa-napa. Nggih, Niki alhamdulillah. enten sik nyuwun fragmen gian. Fragmen apa ki mau? Joko Tarub sik main Pak Kiswan, Bu Ayu karo sindene kabeh dadi bidadari sik adus kali. Lho. Dari saya jalur jagat panuluh nggih dari Rumpen Bogor. Nggih. Jawa Barat ya. Nggih, iya dari Jawa Barat. Soalnya Bogor Pelayan nggih enten ngriku niku. Nggih. Lah iki dadi cedhake gitu. Nggih niki sampun transfer 300.000. Alhamdulillah. Nggih. Meng kacek angka 1 kali 3 niku wau. Nggih. Nggih. Enten melih napa niki riyen sing lali janjine wau? Napa rengune napa niku enten melih? Niki tesih enten melih. Nggih. Nderek mohon sukses kagem Mas Gading kalian warga laras. Tembang derek mawon saking penggemar di Depok Jabar. Oh nggih. Derek mawon, kula derek mawon sing ngoten. Wis sah. Nggih. Napa sing langgam rengu, napa sing lali janji, napa sing sanesipun monggo. Kang langgam-langgam riyen. Langgam rengu. Nggih. Zarimah golek Mbak kanca Ayu. sapa? Sama Mbak Ayu. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Mangga, Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu. Dikeploki tepuk tangan buat Mbak Ayu lah nggih. Lagi fane dhewe-dhewe masalahe. Nggih, engko nek bupras oleh tepuk tangan sing bagian wadang buri kono mesti. Kita budhe. Rombongan wedangan alhamdulillah. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Gatot, Mbak Nggih. Zarimah. Nggih, Mbak Ayu. Nggih, wonten dawuh. Nika pun kersaken rengu, Mbak. Saking sinten menika? Saking Fuad Sound Sound System. System. Fuad Sound Nggih. System. Nggih, rengu, ireng tur rada langu, Mbak. Lah kok langu? Ya Gatot niku nek ireng rada langu to. Pak Marji ya. Ya to, Mas. Ah nggih. Oh nggih. Sakniki nggih. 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 Dibawani mboten? Dibawani lho. Dibawani nggih, Bu, Nggih. Pak. Pokoke kono iki nggah nggih kulino genduren bedina kok. Kurang gue karo nggih ngertine. Memanise marati. Oh, andane. Iki lek keploke nganti tekan tancep kayong terus. Kok tekan? Lah apik terus kaya ngene kok, Bu. Lah yo rego ki mawa rupa ki cah lho bener. Iya ta, Mas? Lah iya no. Nun. Bener apa Amre? Lah iya padake. Nah, NKRI Harga mati. Nah, ngoten iki. He ta Mas Gun, nganti wong e. Berarti rano potongan harga nu rano ya. Mboten, sing ngoten potongan gur pitik wingi. Bacane mong Pek to, Mas. apik tenan. Suarane nurut usuk. Kok nurut usuk piye? Lho saking apike lho, Mbak. Oh. Ya aku kok nurut usuk ngono. Ora. Suarane jenengan. Lah nek arep dadi usuk tenah aku pilih dadi paku usuk. Nek sampeyan iki yo pakune sepira? Lah ya delok-delok usuke. Jenengan beto pukul mboten Mas. Napa? Pripun? Mang tutukke pakune ketoke pun mleot e niki.
Ya dijejeke melih saged niku. Gandes luwes wira gane Rada maju nggih, nggih rada maju nggih. Gek ngegulke. Rada maju ngegulke ya. Lah engko sing back sapa, sing kiper sapa? Nek maju kabeh. Kowe arep kiper apa back? Hah? Kowe kiper wae gak aku back. Mengko tak gol bunuh diri aku. Lah aku ra kulino bal-balan. Ora to? Ora lho tau melu bal-balan pisan kegulan terus. Gek mongko gawange ora ana ranjone. Dadi kurbal ki buablas. Ganti bal terus. Heeh. Nganti kentekan bal ora piye? Nek nganggonku jek ning bal pimpong. Rena wengi mangetrang tapan montang manting tanjena engko sendean kok sesuwe linggo yuk ndelosor Ya ora apa-apa to. Timbang aku nurut usuk kok mending nurut saga. Ngono. kan wis Iki siap-siap nek usuk ngene iki kayu apa ya? Tenan. Kang masih rada wong Kena dialem. bagus Matur nuwun kowe wis ngalem aku bagus. Nuwun ya Diaj. alah alah Lho kok alah? lah ngono kok bagus Lah kowe golek sing luwih bagus, Bu. ya nek ana Nek ono? heeh Ya Pak Newu kenal luwih bagus. Upun kondur, mboten napa-napa sing penting pun ninggali. Terus ki. gampang teman hamba beda Monggo. Rengu. sampun Makasih Mbak Ayu. Nggih, matur sembah Iki nuwun. kita kacamata tembus pandang mampir itu. Oh wis ganti acara. Iya wis ganti acara ya nggih. Ora sisan kali janjine to Mbak Ayu. Manut Niki, sapa kabeh. wae mau. Terus mangke nganu Mas Gading. Nggih. Pak Tommy mangke ugi badhe nyawiji ngaten. Oke. Sasampunipun tembang napa sing lali janjine kalih niku wau. Niku wonten Nggih. layang melih monggo. Nggih niki wonten melih sugeng dalu Mbak Cangik. Nyuwun langgam ali-ali dipun bawani Pak Lurah Nglegi. Kalih Mbak Neti. Oh. Nggih. Tenan to. Entuk fan dhewe-dhewe to diomong. Bar niki tiap sindan idolane Sinden warga leres ki duwe fan dhewe-dhewe. Ora to. Engko nek bupras to ora to. Engko sing wah ngono heboh. luwih heboh ya. Ono kae wis. Oh, kira-kira tuwa Paling- apa nom-nom? Ya malah nom-nom kae kita rebut Bu tambu. nek ketoke luwih akeh lelembut. Kuwi to ora atos to. Duwe fan dhewe-dhewe nggih. Niki lali janjine riyen. Kali Nggih, janjine nderek. Sinten Nggih, mawon apa-apa. ampun ming setunggal, Mas. Nek iso ampun Wonten ming setunggal. Mbak Agnes. Mbak Ika, Mbak Oriza. Nggih. Ayo Mah, jari Mah. Ayo. Dukno iki Mah. Iki Mbak Agnes, ayo Mbak Orisa, Agnes. Mbak Ika. Mbak Ika, ayo maju kene. Nggih, nah. Awas. Lah endah men ora.
sae nggih Pak De. Beyo iki ngerti ora Pak De ning ngene iki Mas Gading. Gur ngene iki lho. Iku artine napa, De? Gur ngeten iki Gur. Niku artine iki apa aku kurang dong sprint. Terkesima. Lah mbok yo gak jan terkesima lha ngopo dadak? Ngono lho. Kan kapan? Tetap semangat nggih, selalu di hati karena panjenengan dari Honda nggih. Nggih, lan iki jakete Honda iki. Aja promosi to yo. Kok promosi to malah. Iki nek cara Hondane pitung. Pitung. Nggih menika anu. Apa-apa? Salam-salam nggih, Mas. Titi, melu. Salam-salam. Kagem sapa Mbak Ayu? Niki Kuwi tak apik engko kirim ono kuwi aku. Apa to? Fotone iki. Kagem Pak Putra Dikari. Nggih. Karo Mbak Linda Singapura. Bunda Meni. Bunda Meni. Pak Heri dari Bali. Nggih, Pak Heri. Mbak Uti saking PKWN. Nggih. Panjenengan Bapak sobat ngebiar kita. Sobat ngebiar. Menika ingkang selalu tresno, selalu Support melu. Niku Pak Heri Bali Denpasar. Denpasar. Soale Bali Harjo kono ki yo ono sing jenenge Heri. Iki Bali kono lho, Pulau Dewata. Oh, Pulau Dewata. Lah enek kok Heri jenenge saka Bali Harjo ke Wonosari. Nggih, Bali langsung kok kaya kuyono. pamirsa ingkang nonton nggih. Langsung matur sembah nuwun. Terus sembah. Amit ki Mas geser ndak nyokrok aku. Nek gur nyokrok iki ora apa-apa aku lho sing iso. Lah lincip ngene. Ayo malah rapopo nek gur nyogok. Lah iya lah gur. Sampeyan ki rapopo malahan. Sik bahaya ya iki nek nyogok iki. Ya ora nek sing nyogok iki kudu iki ora dong cah iki. Ora iki nek sik nyogok maksudnya. Oh lah bener. Wah. Ya apa to iki nyogok-nyogok malah sogok-sogokan. Lah nek kowe nyogok gak aku kon ngopo? Kene gur tilang-tileng ngemut driji paran-paran gur anakku. Ya. Lali janjine nggih Mas. Nggih, siap. Lali janjine. Bawani mboten? Kok enten tulisan bawah? Nggih, dibawani. Oh, dibawani. Nggih. Sik tilek neng puskesmas aku. Enggak dhewe dangan gek kajenge jenengan niku penggalie sekeco. Pak De semenger lho, Mas. Apik tenan. Pripun Pak De? Raose pripun Pak De? Pak sinten nih? Reman mboten reman. Asmane Pak sinten? Pak Ngadiman. Ki Mbok De kira-kira melu ora coba. Mboten aman. Lah kuwi sampinge iki sapa? Aman. Malah ra iso berkata-kata. Yo. Ayo. Tali janjine. Sapa sik? Saka sing cilik apa sing gedhe? Aku Cilik apa mau gedhe? Saka kono ya. Oh ya, cilik sik. Saka Gatot. Etot. Ya ora saka Gatot, saka Telo nek Gatot langsung ora. Nyotot. Apane sing nyotot? Hah? Lah apa sing nyotot? Lampu. Yo. Dino Minggu kang tak anti Tangannya Mbak Agnes. Matur nuwun. Jian. Aku ora seneng. Ra seneng apa? Lah ngapa? Apa arti tepuk tangan tanpa sawer? Alah. Walah. Ora, Ding. Iya. Isin aku. Karepe ngono ning ketoke besar ki uleme pirang-pirang legi gedhe tiap. Mangga. Geser nggih, geser. Siji wae cukup. Wis. Tinamune Artine napa Mas Gading? Mas Ron. Gatot. Mas Gatot biasanya nek ngono iki karo nyawang, ora gur ngono ki to, Oh, nek iya. karo nyawang. Karo nyawang. Katanya aku Pak. Pak Ngadiman nonton sinden-sinden. Yo. Yo Mbak Ika. Mbak Ika yo.
Biasa aku. Are kok nyawang ya sapenakku to nyawang kok. Ya ora kaya ngono kuwi. Mong lali jan jine. Ada ora muni tek-tek. Sing muni ngendi ta iki? Sing muni ngendi? Lah kok kabeh muni. Ora kono, malah kono. Kok nggonmu Sing muni kene Mas Gading, aku ra muni lagi genah tak kempet ngono. Kowe ngopo? Hah? Ngono nyawang opo? Aku po? Hah, Ki lho kantel-kantel ki. Nora. Oh, tuh. Agene ngerti dah tak tekon. Ngerti nek du kok tekon. Apik ta? Apik. Bar Pak Amrin, bar nyawang ki. Ngatos-atos mungkin bar nyawang apa bal-balan. Anane pijer semoyo Pinter golek Alasan? alasan. sesuatu tak gicek ngono iki. Cecake gicek kowe. Iki entuk bahan anyar to. Bahan anyar kok Iya, ini. wis ngono kuwi. Dadak ngene kuwi bahan rasa sangu, tau sangu manggur ngobong aku. Anggere muni cek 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 muni cek cek cek. Cekel wae yo. Cekel ya, cekel ya. Cekel nyekel kabeh. Iya ya dicekel. Aja tak cekel arep nyekel dalange kowe. Kowe nek kati tak Lah aku nek arep dicekel ya meneng bae aku. Nek kene tak cekel kene ora muni cek-cek kowe sing do genti cak-cek. Mangsane le. Tenan Bagus kuwi. ganteng kok ngene kok. Iya iya. Nah, mangsane yo Mas yo. Ah nggih. Ora apa-apa. Mungkin enek sing takon, Mas Gading duwe pacar. Ora masalah. Pacaran nyata nung cek legan yo. Daripada pacaran sak wis ijab bahaya. Nah. Mongsok cah enom musuh bude-bude. Gimana? Nanti kita ngajarin. Apa? Cah nom mungsu apa? Bude-bude. Lah umum saiki. Tinggo pengalaman sik. Ayo ning Ayo. koyo belajar, tinggal Nah, belajar. nggih. Apa Ayo Mbak? buka Ayo, WA. ayo. Apa neng? Apa yuk? Niki enten pesan-pesane saking Pak Putra Dikari. Nggih, napa Mbak Ayu? Ayo kene dong lumpa. Oh iya. Iki dong. Malah yo. Sugeng dalu le Ki Gading. Nggih. Sedulurku warga Laras. Wis dalu, Pak. Tetep semangat kompak. Kompak solid sak laminyo nggih. Nggih. Niku request-e lali janjine niki. Oke. Nggih. Oke, dong lumpuh. Bubar. Ayo, Garukan. ayo bubar. Selak direki ayo bubar. Aku iki, ya. Bareng ya. Cocoke lambene cocoke. Ayo lambene dadi cocok-cocoke ben dijentus-jentuske ayo. Ndi sing menang? Ya. Ayo. Ayo mah. 1, 2, 3. Aku wis ora Percaya. Keplokipun pundi? Marem nek ngateni Mas Gading. Nggih. Jian. Piye Mas? Unine piye Mas? Nggih. Bareng ngono ki biasane Nggih. Nun sewu kala wau. Dalem. Pire? Pak Tony Oh nggih. kepareng badhe nyekar sinom. Nggih. Nggih. Napa Pak Lurah? Oh Pak Lurah nggih, oh monggo Pak Lurah. Pak Tomiri. Pak Tommy Oh, monggo Pak. Nggih, Pak monggo Pak. Tommy. Nggih. Nggih, menika mikipun Pak sekedap. Nggih, monggo Pak Tommy. Nggih. Anu kacingi demak jari mah mengkira urip Pak.
Nggih. Nggih. Ampun, Pak. Nggih. Urip to bar demok sari. Ampun didamu, Pak. Ora ngono kok. Lah niku napa? Nah, Sobi. Urung urip iki. Oh, nggih ngoten Lah wingking. nggih uripe nggih ngoten niku. Tak ning mburi men urip. Mengke malah mboten sida urip nek ten wingking. Nggih, monggo Nggih, Pak. Pak Matur Tommy. nuwun Mas Jarno, matur Nggih. nuwun Mbak Cangik, Nggih. Mas Gading. Nggih. Paringipun wekdal nyuwun ngapunten para wiranem pun kendhokaken sekedhik nggih. Nggih. Nggih, sekedap nggih. Sekedap, Pak. Mangke terus piye janjine niku nggih. Nggih, nggih. Kula kendrokne riyen Pak ngen kula nggih. Nggih. Anu, nyuwun biyantu Sinten para- Mang Milih niki. Nggih, pokoke sing niki, sing dereng kangge niki. Bola niki malah bola-bali kangge. Ben jenengan klentu pilihane. Maksute, Nggih. kowe kok gleleng to saiki? Lah jare dereng kangge lah niki jan wis Biyen ki dek melu pangkur jenggleng ora ngene iki. nggih lah saploke melu niki kula dadi ngene. Lah, saiki sak omong-omonge dadi lah mumpung Ngoten pun dadi ya dik. mesti digeguyu geger. Ayo karang Nggih kula niku nek wonten Wong ki nak- diguguyu wong rentuk pangan ya Pak. ayo. Nah wong ki nek wis kewahyan ya ngono kuwi, tenan. Nggih. Monggo Bu Pras. Bupras dan niku sing do nyekel anu niku bantu. Oke, Apa, siap, bantu senggaan. Oh ngaten. Iki mangsukane Mbak Jarima karo Mas Garut masukane. Itu sapa? Pun telas kok, Pak. Niki tesih niki monggo. Anu ya mengko dinget wae gekne wis bar dinget neh aku. Nggih, nggih. Oh niki. Sinom nglegi nyawiji. Saderengipun matur nuwun Bapak Lurah Pak Wasdianto sampun paring lilah. Lajengipun para perantau ingkang wonten Jakarta, Bandung, Surabaya matur nuwun ingkang sampun nglodhangaken wekdal kersa kundur nyawiji dumateng para warga ingkang wonten Tabon mekaten. Matur nuwun sepida malih. Mas Darsono wae pundi nggih? Di video no Mas, gue kenang-kenangan ning Bandung. Wah, Dari jauh nggak apa-apa. Nggih. Niki tulisannya gedrek, angel banget. Iki meruput esuk iki mau lho di WA karo Oh, nggih. Kiai kene iki sing kiyaine Surabaya eneng. Nggih. Kiai Kali Kuning ki ya ana. Oh, nggih, Jakarta nggih. Nggih niku bar padu Kiai Surabaya karo Kiai Kali Kuning bar padu terus sing siji nesu golek kopi mrono. Lah kowe ora ngerti geger karo mau ning wis dame. Wow. Wis Lah, dame betul terus iki arep tak tembangke sinom nglegi nyawiji. Oke, monggo Nggih, Pak. Nggih. Radi mriki mon. Mriki. Nggih, nggih, Pak. Kowe Monggo. Lo kancani ten wingking. Oh nggih. Engko nak mau Mas Jarno mau di paske apa piye kamu? Nggih, nggih, paske. Dipaske, Pak. Nah aku engko nek kurang munggah engko Diunggahke. munggahno, nek Nggih. kurang medun Diinjeloke. Diduke kok dijeloke. Oh iya iya. kejam banget ya jari Mas iki. Biyen ki do hormat lho karo aku ki. Lah Iki bareng do laris do wah wis. Ayo do hormat. Lah ngono kuwi. Iki asli jaglan lawas lho kiri kasih. Nasi gak Asli tetep ini. ngece wong. Le hormat Le hormat. ngene-ngene nggih. Nggih. Selak doting brengok selak seneng sing grombyeng-grombyeng Lah nggih, nggih. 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 Ngelagi nyawi jiwus. Anu kula Pak iki Pak iki. Oh nggih. Nggih, nggih. Sehat selalu nggih, Pak. Amin amin amin. Amin. Nggih, sukses Mas Gatot Sujarno. Nggih, sudah purna tugas menika wonten RRI Mas Gading. Nggih. Pak Tommy menika. Oh, nggih. Nggih, mulane ya pinter ngripta niki. Ayo. Nggih. Hasil ning Ya. RRI. Ya gek do ditumpuk dibijekke ndi. Kok sing gek munggah nek sing bijine apik. Ya. Nah. Napa melih niku Mas Gading? Napane? Anu permintaane Oh. Pak Cipto bebas pokoknya sing penting gayeng ngoten niki. Nggih, niki nggih. Nggih. Katur Pak Lurah lan Pak Pamong sedanipun. Nggih. Oh Pak Lurah kalau mau boleh. Mboten napa-napa. Nggih. Nah. Pak Monggo Lurah. Pak Lurah. Nggih, monggo Pak Lurah monggo, mangke jenengan Pak Lurah. duet mang milih niki jan. Jo minti lihir sedaya Pak Lurah. Minti lihir niku ngerti mboten? Napa minti lihir niku? Apa ya? Anu, boys apa? Boys. Nah, Nah. niku pokoke ketemu ten niku. Matur nuwun Ten niku nggih Pak Lurah. karono niku pamundhut kula Nggih. ingkang kedah minggah
Mila nggih paksa minggah Mas Harno. Nggih, Pak. Nggih. Ning cekat-ceket mawon. Nggih. Nggih gandeng wau nyune langgam ali-ali kula Nggih. tak bawa mawon. Nggih. Nggih. Terus mangke sing nglajengke Mbak-mbak sinden. Kula Mbak Wahyu mawon nostalgia. Oh, Mbak Wahyu. Nah, Nggih. Orang ngadeg rapopo, Nduk. Niki kata-kata Rin pun tahu anu Mas, kenal kalih kula. Nggih. Dadi nostalgia Mbak Wahyu niku kula jaman nenten ngrikane riyen niku tesih cilik sing latih nyinden kula lho Mas niku. Oh, ngaten to? Nggih. Kayak niki sing latih sinten? Halo Bu Salim. Sehat selalu ya Bu. Maaf lahir batin ya Bu. latihan dhewe kok. Tegese niku kula suwuni pambiyantu nyindeni kula kelingan nika piyaine. Sakniki pun ditemu Mas Mariono alhamdulillah. Pinten Mas Lindru? Senang kula kelali aja lali menika kersanipun Pak Penewu Anom. Kula kedah minggah matur nuwun Pak Panewu. Ali niki sulih kula bintang tamune menang. Nggih Pak, mboten napa pun lunas pun Pak. Mangke ndak aja dianggep sepele. Mas Gadik, Nggih. juragane rek wis lunga. Tumut andil mboten Mas Olikin. Kula mboten melu hamung hati tansah gondeli ketok-ketoken kewala nganti anti besok kapan bakal bali yen bali bejo kula Pak Wasdianto betul nggih? Wasis melayani wargane dimen uripe temoto. Matur nuwun. Wah, jos tepuk tangan. lajeng Mbak Wahyu. Monggo Mbak Mbak Wahyu. Ayu. Anu kacinge meneng, anu Mbak kacinge Wahyu. maju nggih Mbak Wahyu. Nggih. Ben ketok nggih. Ben ketok. Heeh, Mbak arep nyawang nggih Nggih, Mbak. nggih. Mlebu TV soalnya. Pripun Pak? Nek nyawer siji-siji seneni kali bojo kula. Terus Songo niku kudu nggih nggih. Ah, nggih. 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 Kita dang-dangi ben ora di video ibu. Nggih. Nggih, nggih. Kok sik aja maju sik. Nggih. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Iki ki lek ku ngrep-rep kaya pas wingi kurban ngrep-ngrep iwak ngantuk jam 4 sore ora oleh lho. Atur nuwun. Ampun, Pak. Nggih, Matur Pak Penewanom nuwun. panjenengan tindak mriki. Ya, matur nuwun. Kula ki jek duwe kanca siji lho, Pak. Mas Keswan sing ngendhek. Anu Pak niki kula kliwatan, Pak. Oh, nggih. Pak kula dereng, Pak. Pak kula dereng lho, Pak. Pak. Mas Gat. Kacoy.
Jenengan yo ora entuk to. Mboten nih. Ya wis anu sing penting bersyukur. Nggih. Mangga Mbak, Mbak Bayu. Alon-alon nggih. Nggih, alon-alon mawon. Mas. Rada ngarep. Nggih, ten mburi mambu solar rada ngarep mawon. Sampun, matur nuwun. Terima kasih Mbak Bayu. Nggih, mriki pun telas permintaane mriku tesih mboten. Niki mau tesih Setya Tuhu. Setya Nggih. Tuhu. Terus enten nika wau Fragmen. Fragmen apa ya, Mas ya? Oh, pramen namung sing kasuwun pramen Pak Keswan wonten nggih. Nggih, mengke digentos Mas Mbak Ayu. Solikin. Ah. Ayo. Nggih. Yes. Ayo. Ayo. Sing duwe gembira loka. Nggih. Ya wis. Tambah rung Mas kewane kono. Jare sing duwe gembira loka. Sing kayak lagi mikir arek maju apa ora, maju apa ora ngono kae. Nggih. Saiki terus pembahasannya apa sithik-sithik cutat, sithik-sithik pecat. Tepuk tangan buat Mas Solikin. Nah. Pak Solikin. Iki mau pramen apa, Mas? Bu Oding, Pokoke sing penting pramen ngoten. Fragmen Joko Tarub. Joko Tarub. Nggih. Arep wis ora Joko wae totoke Jokono nek Mas Solikin. Ya, karo ki karo Zarimah ki nyo. Ayo Aku Mas. jadi sapa? Nyom ah. Ayo Pak, kene Pak. Papa. Oh iya iya, heeh iya iya. Iki totone mboke bidadari. Heeh, iki bidadarine akeh. Ayo Dun. Iki engko sing anu ki to, sing klambine ketinggalan kuwi to. Sing klambine ketinggalan kuwi to kok. Oh iya iya iya. Ya aku tak ngurusi klambine sing ketinggalan bae. Oh lendang. Lendang Tak kira udah klambi. Ora sida ngurusi anakku. Anake Mas. Anake Mas. Iki ceritane piye to? Aku ya ora ngerti kok ceritane gur krungu saka Ramen tangga. apa Mas. ya Mas Gading? Dun, Mbok nek dong aku. pripun? Ramene. Sing penting pramen napa ngoten. Nggih, pun. Pepete udu Joko Tarub, ora Nggih. apa-apa Joko Tendra. Mboten napa-napa. Nggih. Digantos mboten napa-napa. Napa digantos Joko Tebon mboten napa-napa. Roro jonggrang ya itu. Arek siut cedhut dol kiem ngono. Aku wis kuwanen aku bar iki dipecat ra ya aku ya. Iki sing gelem apa sing ora? Nun. Nah aku geleman. Sing ora gelem apa sing ora gelem Mas? Ya, Ana senine nek gelem ki rumah saya gek guru mapan ra seni. Iya. Yuk gento apa anu? Ya. Mungsuhe iki Nggih. Saya sapa iki? Nggih. dari Mas. Nggih. Loh, kowe Mas. Lah yo aku kan mau neng kene kok dadak takon to Mas. Saka ngendi Mas? Saka mburi. Buri. Lah yo mburi kono. Nang buri ngopo? Ya werna-werna to wong wedok kok ya ning mburi ki ya gaweane werna-werna. Panjenengan mau ki ning ndi? Aku ki ya nunggu kowe kuwi Mas. Nunggune ngendi kok tak goleki ra ono kok. Apa mau jenengan ning nggon mburi cagak mau apa? Heeh, aku delik. Ngopo kae mau? Nginjen kowe Mas. Lah aku ngopo mbok injen? Lah ning buri lagi masak to. Terus Tak injen saka nggon cagak kae Mas. kok ora mbok tubruk? Kowe ra gelem lho Mas iki. Aku sing gelem. Oh ngono to. Ora gelem biasane gur sedilit. Piye Mas? Piye? Yen to kowe tak pek bojono gelem ora? Lah godomu apa? Loh, godoku ki wesi kuning. Ngomong sapa? Tak nonton kaya ngopo? Kowe lah. Kaya ngono kok Tenan. kuning. Ayo pengen Ya ayo, ngerti kok. ora nek kene nonton.
Iki kok gede banget tur gelem ya? Lagi kepiye? Lebih ta? Lah kan aku ora Mesti ngono. kaneng. Aja nyekeli aku, Mas. Alah gur sithik we. Nek nyekel aja kono. Jagat raya. Kok gilani ngene to, Mas? Aku suwe-suwe kok gemes ya, Mak. Kok gilani ngene to? Aku tenanan iki lho, terus karo kowe lho, Mak. Terus Kowe kudu piye? gelem ngladeni aku. Aku pokoke moh. Moh piye wong ngladeni aku ki ming sedelo kok, Mak. Ora nganti telung kedepeng netra. Aku. Wong kowe ora ndek godo kok. Duwe. Lah mau aku takon jarene. Cilik ning atos. Weh. Bangane gede ning empuk. Ayo. Dasari nenggobu sono. Kok ya aku ki ditulungi to, Ton? Jenengan ki ora ngerti to? Aku wis kesel mlayu. Nggawa awakku dhewe wae abot. Malah jenengan malah ngriweki. Arep abot aku kuat kok. Nek iki tetep nekat aku. Mas iki gur pramen lho, Mas. Iki gur ramen lho kok tenanan Tetep tak lho. teruske engko. Yo kene bayar. Wis bacot tanget e. Ketoke le ngombe nggo sendrot kok dadi munggahe alon. Kocak lindri lindri. Aku mlayu ning Titan. Tulung Pak Lurah. Pak Lurah tulung. Tulung Pak Lurah. Tulung Pak Lurah tulung. Tulung Pak Polisi. Tulung. Mah, Tulung. gonku wis dangak lho, Mah. Tulung. Tulung raku mlatra. Berarti wis kicau mania kowe. Oh, Jare mau gur delo. Kok rumangsaku aku tak ndelik kene. oh, aku wis menggeh-menggeh lho iki. Etot, iki tenanan etot. Ketok ingin tenan lho. Sekolah klomat-klamet terus ngulu itu ki lho, Bro. Tulung. Sedelo wae. Sedelo piye to? 5 menit wis cukup aku. Tulung Ora, Mah. Mas Keswa. Mah turun tono 5 menit ki sing 3 menit gur lap-lap terus turun. Gur lap-lap. Iya. Rene iso. Rono. Kowe Tulung. iso tak peksa lho. Mas Gading tulung. Pripun? Tulung ana kula Mas Gading. Aku kepo kejadiane bar iki, mulane ra tak tulungi. Rene, Tulung ana Mas Gading. golek aku. papan nggon rada jembar. Olahmu arek kepiye? Apa arek gaya petik mangga apa golek nggon jembar? Rene, Mas. Mengko
Ora Sing apik to, sing apik. Ora usah dadak diuyak-uyak ngono kuwi lho. Sing biasa wae. Ora gelem to. Arek gaya Iya, helikopter. Aku ki kurange apa? Kurang apa ya? Apa? Kurang akeh jarene si mbae. Lah duwemu apa? Jalukmu apa? Pesawat? Duwe. Oh, kowe ku nek numpak to, Terus tiba. Wis tibane karo aku. oh. Terus Terus tiba ning nggon kasur. ning yo rasa ngono kuwi to, Bar Mas. ning nggon kasur, kowe Tolong. numpak aku? Apa aku numpak kowe? Jonggonyo mangolan. Ceglukan tenan lho Solik. Oh. Aku gila tenan lho, Mas. Kosek. Aku kok mambu sangit-sangit, Mas. Mambu sangit-sangit. Pengen tenan. Kowe arep ra trimo. Ora. Iki aku ki wis dipotong lho. Ora. Kok arep fragmene kok arep nganggo Sing ngono akon barang sapa? to, Mas? Sing akon sapa? Hah? Isin aku nek ngene iki Isin lho. kok. Aku ra isin kok iki wis bacot. Wis bacot klebus e. Mah, wis kelebus gak wis kurang apa-apa lah wis kelebus gak. Ning wis mambu sangit iki, Mas. Mbok nek kelagar. Wis Kelagar iki apa? Kelagar iki kobong. Lah kan wis saking angete gek kobong dhewe. Ora wis ra deduwen. Anu, Sagem pamuku lho malah. Lapa piye, Mah? Gelem ora? Moh, Ora gelem? aku moh, Mas. Tak utuli lho jarikku lho. Gelem ora? Iki kok nganggo arep muncul jare. Apa kowe arep ngutuli nggonku? Mah, Tolong ana aku, Mas. Tayu ning ngendi wong ning kono aku ya diadak. ora mlayu. Wis rampungan barang isih arep. Lah aku mlayu rono ya diadang kok, Mas. Wis rampungan barang arep kebe. Arep diklamus. Pun iki Mas, Nggih, fragmene Nggih, kok ampun. rambut. Nekat tenan. Nekat tenan nek Mas Oli iki. Nggih, modele. Tetep ngamuk iki mau, Mas. Terus jungkatan balik ora. Nggih, sing Nggih, mriki napa pun meleh? telas Mas Gading. Nggih. Pamundutanipun pun cekap napa dereng? Oh, dereng. Oh, dereng toh. Dereng. Kula kinten pun. Dereng enten penutupe dereng Nggih. anu. Niki penutupe ajeng penutup napa dereng? Dereng. Dereng. Ngunggahke sinden melih. Lah, Sinten sing dereng maju wau? yo teng yo. Yo teng yo. Anting. Hah, etan dhewe? Yo teng yo. Etan dhewe urung. Bu Prastiwi. Niki dereng. Mbak Endah. Nah, Mbak Endah karo Mbak Neti. Ben roto, pokoknya ben kabeh ngrasake maju. Ngono Iya. ora ngegolke ya kayak mundur. Nek kabeh maju. Enggak. Enggak Mbak Anting ya. Siji, Mbak Endah. loro, telu, papat sekawan monggo Bu Pras. Nah, papat.
marem Mas. Nggih. Penggemare Mas Gading ngaran Malgolaras langsung pirsa ngenten iki rak marem nggih Bu. Marem. Wes ngono kuwi marem semene kok ora marem edian. Ayo ora tuh. Kene jejer kene. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, nderek tepangaken kula anting lambangsi Bapak Ibu. Nggih ora? Ya nggih. Sama nih Mas Gatot. Nggih, terus meleh niki. Derek tepang kula pun Indah Suaraswati. Nggih. Nggih. Tukang benduren kok ora nggih. Kula Neti Sulandari. Nggih. Nggih. Urung lho Bu Prastiwi. Urung lho. Burung apa iki mau? Tak kira wis e. Aja disia-sia to ngake ibumu lho. Bu jenengan ngendika sip. Basen. Aku urung. Lah nggih. Coba di sini Bu Prastiwi disapa para penonton ini penggemarnya paling banyak loh jenengan. Iya, Sini. Sugeng dalu. Kula pun para Prastiwi. Waduh. Tepuk tangan sing kenceng no Bu Prastiwi yo Oh kok jobu? Lah sinten? Tante. Wah. Tante nggih sesuk tanco. Niki tembangnya napa Mas Nggih Gading? Mas Gading, napa Niki tembangane? tembangnya. Derek tembangnya teng napa derek monggo. Monggo. Napa? Liwung. Wong. Liwung. Oh, nek Bu Prastiwi maju liwung. Nggih. Ketoke dok nganu kok kulino ngerti Bu Prastiwi kelebon soal iki. Pimpinan tarine Bu Prastiwi nggih, Pak. Nggih. Oh, nggih Bu, maju Bu. Berarti Bu Pras cepat. Mbok. Lho, Kene. Oke dhewe engko Bu. kok dikeruyuk warga lho Bu adewe. Ya karena. Iya. Ayo aduh. Kan lho diguyu Mas Kesban. Ora apa-apa nek guyu mengkae ora masalah. Ayo. Yo. Mengke nek kelebon mang meneng mawon lho Bu. Piye? Nek kelebon mang Nek meneng kelebon nek mawon. liwunge cok ana sing kelebon, mengke nek kelebon mang meneng Loh mawon. aku malah seneng guyu kok. Lah guyu kelebon apa? Kelebon apa? Sing tak karepke kuwi ya malah. Nggih, monggo Mas. Monggo. Liwung